Nyuwun Agung. Muga ngayomana marang Praja Ngamarta saisinipun Koko Prabu. Ngaturaken panuwun ingkang tanpa pepindhan dene paduka sampun kepareng rawuh wonten ing Praja Ngamarta. Sasampunipun pinarak ingkang langkung sekeca, mugi kasekecak nuanggen jengandika lenggah Koko Prabu Ndarawati. Kawula nuwun Yayi. Sampun boten kirang prayogi biswanipun ingkang raka ing Dwaraka dinten sakmangke menika. Jlitheng kakangku. Aku ngaturake basaku katura. Jlitheng kakangku. Kadangipun Kakang Dimas Werkudara tak tampa, siadi ngaturke bekti kalawan pun Kakang. Ora liwat pangestunipun Kakang Tampanana. Ndak gegem dadiake jimat. Koko Prabu. Nadyan ingkang rayi ing Madukara ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk Koko Prabu. Iya Arjuna tak tampa. Ora liwat pangestunipun Kakang Tampanana Janaka, kula mendingga jimat paribih dayanana ing kasantosan. Koko Prabu sembah bekti kula kunjuk, Koko Prabu sembah pangabekti kula kunjuk. Iya kembar tak tampa. Ora liwat pangestunipun Kakang Tampanana Nekula Sedewa. Iya kula pun dinggo jimat paribih, non kula pun dinggo jimat paribih Koko Prabu. Sewu-sewu kalepatanipun ingkang rayi Tadawadana Koko Prabu. Dene dinten sakmangke kula wantun amboyongi dhateng rawuh paduka Kanjeng Koko Prabu krana puteking manah jibeg bebeking galih. Anggenipun kula ngraosaken lelampahan ingkang sampun kelampah. Sinten malih ing menika dados surya pepadhanging manahipun ingkang rayipun punta kejawi namung paduka Kanjeng Koko Prabu. Mila persasat kadidene lumampahing wanci peteng kepapak obor sasra biar padhang trawangan. Dupi kula ngawuningani lenggah paduka Kanjeng Koko Prabu wonten ing Dataya Praja Ngamarta Koko Prabu. Yayi. Semantara ingkang Kakang Kraka Ndarawati. Kadhi kula gelak lampah kula daya-daya prapteng negari Ngamarta. Mboten wonten ingkang gumana musik salebeting manahipun ing Raka Ndarawati kejawi namung anampi timbalanipun Paduka Yayi Prabu ing Ngamarta. Sareng ingkang Raka nampi nawalati nimbalan sowan wonten ing Praja Ngamarta gugup gagap guragaping manahipun ing Raka Ndarawati. Daya-daya kula sowan dhateng Praja Ngamarta. Rika lenggan sakmangke sampun kepareng ngabyantura ngersa Paduka Yayi Prabu kepareng Madarna wigatos sing pasewakan menggah wonten wigatos menapa kepareng Raka nedya ngangunaken jangga nelingaken karna mastuti sabda tama Paduka Yayi Prabu Ngamarta Yayi Prabu Puntadewa siang ngaturaken panuwun ingkang tanpa pepindhan Koko Prabu. Dene semanten kesagan Paduka Kanjeng Koko Prabu netepi dhateng kewajiban mekaten Yayi. Mugi andadosna ing kawuningan estunipun sampun wonten sabta ari lenggan dinten sakmangke menika manah kula katingal goreh rungeh satemah tumpangsuh anggenipun ingkang rayi ngasta bawat peperintahan negara Ngamarta. Mboten sabab saking menapa inggih krana anggen kula nglampahi pasumpenan ingkang kababar wonten ing dinten Anggara kasih. Monggo sareng kula taliti jebul pasumpenan menika kala wau saestu anggegirisi. Nun sewu Yayi. Mestinipun Yayi Prabu mboten perlu menggali babakan pasumpenan jer. Nyatanipun tiyang ingkang tasih gesang wonten ing alam padhang menika sedaya nglampahi dhateng lampahan ingkang sampun paduka lampahi. Nanging sabab menapa dene namung babakan pasumpenan kemawon teka Paduka Yayi Prabu dadak nyowanaken dhateng Raka Ndarawati inggih krana paduka pujangganing para Pandhawa. Mila menawi wonten perkawis kedahipun punta sakadang tetarosan lan Paduka Yayi Prabu ngengingi babakan pasumpenan menika kala wau Koko Prabu mboten kanthi kanyana-nyana wonten ing madyaning pasumpenan nalika semanten wancinipun ketiga ngerak kathah sengganing para kawula ingkang sami kasatan toya dumadakan mboten kanthi kanyana-nyana negari Ngamarta ketaman banjir bandhang ketaman Jawah Dres satemah karya geger sangganing para kawula saking dresing Jawah ingkang kala wau anuwuhaken banjir ingkang saged anglem Praja Ngamarta. Mboten namung menika krana bingung-bingung raosing manahipun ingkang rayi Ngamarta nyumurupi dhateng dampar kencana negari Ngamarta ingkang kendhang kapracondhang satemah ical tanpa larik
para Pandhawa pisah boten kanten-kantenan satemah karya sedih raosing manahipun ingkang rayi ngamarta. Koko Prabu dereng purna impen ingkang kados mekaten menika kala wau dumadakan guragapan anggenipun ingkang rayi nglilir saking anggenipun Indra. Tumunten kula sumurup bang-bang witan sampun sumamburat Sang Hyang Surya sampun tunggang gunung ing ateges impen kala wau manjing wancinipun puspa tajem utawi kadara dasih ing mekaten pasumenan menika kala wau badhe kababar kawursita lelampan menapa ing badhe itu mampah wonten ing praja Ngamarta Koko Prabu ndadosaken kagiat raosing manahipun ingkang putra ing Ngamarta menika kadidene lawuhipun Bapa Penemban Durna. Bapa Penemban Sarawuh Paduka kula ngaturaken sembah pangabekti kula ingkang kunjuk ngersa Paduka Bapa Penemban Durna. Bapa Durna sesembahan kula. Astaka Swala Sila Bertapa Suwaru Gembel Sumorante hawela. Lha nuwun inggih, Ger. Kula tampi akarya bombong raosing manahipun ingkang Bapa Sukalima. Namung pudya pangastawanipun ingkang Bapa Sukalima kula aturi nampi, Ger. Kula pundi Cundaka Panglingga Murda amawahana kabagyaning gesang kula. Bapa Penemban, kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk Bapa Penemban ingkang putra Inggarawati, anak Prabu Sri Bathara Kresna. Kula tampi, Ger. Kula tampi dawah sami-sami karya bombong raosing Bapa Sukalima. Durna bapakku. Aku ngaturake bektiku katur Durna bapakku. Werkudara anakku ya. Ora liwat pangestune bapak tampan ana ya, Ger, Cah Bagus. Yo tak gegem dadiake jimat. Bapa Penemban kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk Bapa Guru. Janaka siswaku muridku tak tampa. Ora liwat pangestune bapak tampan ana ya, Janaka. Kula pundi jimat paripih dayanana ing kasantosan. Heeh. Piye ali-ali ampalise? Nggih, Bapa Penemban. Tasih Bapak. Syukur sik tak tambah ali-ali garengpung. Matur sembah nuwun tanpa pepindhan. Bapa Penemban bekti kula kunjuk, Bapa Penemban bekti kula kunjuk. Oh, anakku nek kula sedewa kembrah. Kembar tak tampa pangestuku tampan ana ya, Kembar. Kula pun dinggo jimat pariping dayana ing kasantosan. Dipun sekecangan nganipun lenggah Bapa Penemban. Wis ora kurang prayoga praptane wong atuhmu ning negara Ngamarta. Bapa Penemban Durna Sarawuh Paduka pareng kula badhe cumadung dawuh wonten paridamel menapa? Menapa badhe wonten pangandikan saking Bapa Penemban Durna? Menapa wonten dedukan ingkang badhe tinampi dening para Pandhawa? Menapa badhe wonten ganjaran ingkang katampi dening para Pandhawa? Mugi pareng mbabarana ingkang sejati Bapa Penemban. Matur nuwun, Ger. Matur nuwun. Menika ngaten nggih, Ger. Estunipun sowan kula wonten negari Ngamarta menika namung badhe nyuwun sih kawelasanipun anak Prabu Puntadewa sak kadang-kadehan. Anak-anak kula para Pandhawa sedayanipun lebet Werkudara Janaka tuwin kembar. Amargi ingkang gadhahi panguwaos menika Paduka anak Prabu, mila atur kula menika badhe kula tujokaken dhateng anak Prabu Darmakusuma inggih anak Prabu Puntadewa. Inggih, Bapa Penemban. Ngemuti. Bilih Pandhawa menika klebet siswa kula. Dipunakeni menapa boten? Sekedhik kathah kula menika sampun ngaturaken ngelmu-ngelmunipun Penemban Durna dhateng para Pandhawa utamanipun Paduka anak Prabu Puntadewa, Werkudara Janaka menapa dene kembar. Menika sekedhik kathah sampun nampi ngelmunipun ingkang Bapa ing Sukalima. Nuwun sewu lho, Ger. Ing naminipun guru menika paring ngelmu menika mboten nyuwun sesulih menapa-menapa. Mila atur kula menika sampun ngantos dipun anggep, kula menika nyuwun sesulih dhateng ngelmu ing sampun laporengaken dhateng para Pandhawa. Menika mboten lahir batos. Mboten badhe niat kula menika netepi tembung jer pasuki mawa baya menika mboten. Kula paring ilmu menika kanthi ikhlas. Kula paring ilmu menika kanthi lila legawa. Ning kula nuwun sewu, Ger. Sejatosipun raosing manahipun ing Bapa Sukalima menika kula nuwun sewu grundel. Grundel babakan menapa? Menika ngaten nggih, Ger. Nuwun pangapunten. Estunipun kula menika namung netepi dhateng sasmitaning jawata ingkang sampun kula tampi. Nanging sasmita menika kala wau menawi kula aturaken dhateng anak Prabu Duryudana, malah kula mangke dipun dukani dening anak Prabu Duryudana. Sinengga Durna menika mboten mawas dhateng kelenggahanipun lan kula menika mboten nyumurupi dhateng kawontenan githok kula piyambak. Tegese carane kasar ora nyawang karo githoke dhewe. Ngaten menika. Inggih.
Mila lajeng tumunten kula petang-petang menawi atur kula menika kula konjakaken dhateng anak kula Darma Kusuma lan sak kadang-kadang para Pandhawa tartemtu tampi jernyatanipun Pandhawa menika siswa kula ingkang sanget kula tresnani, siswa ingkang sangat ngabekti dhateng Bapak Guru, siswa ingkang sangat ngabekti dhateng tiyang sepuh, menika namung para Pandhawa. Menapa dipun suwun dening guru, tertentu panjenengan maringaken. Inggih Bapa menemban. Ngaten nggih. Wonten ing wanci Anggara Manis. Menika nalika semanten kula menika nampi sasmitaning dewa. Nedengipun kula menika sare naritis sesemek ron Rajamala bebantal bata. Kathah sanget. Bata Sarembak. Nggih bata Sarembak. Menika kula nyumpena wonten ingkang kababar kawrusta madaning pasumenan, dewa menika maring sasmita dhateng kula. Dewa menika dhateng wonten madaning pasumenan tumuli paring dawuh dhateng kula. Durna, kowe bisa dadi pendhita ingkang luwih pinunjul. Luwih pinunjul tinimbang saiki luwih kondang manyar. Menawi biasanipun namung kaping kalih manyar. Menika kula saged dados pendhita ingkang manyar kaping 3. Manyar. Menika tegesipun nglangkungi saking kemonyoran kula. Inggih Bapa menemban. Menika menawi kula saged dados Nalendra. Lho menika nggih. Menawi kula saged dados Nalendra. Menawi kula saged dados Nalendra boten kita namung 3 kedheping paningal sauruping damar saumuring jagung. Menika kula ngraosaken lenggah dampar. Lho, menika nggih. Lah, gegayan kula ingkang ngatur menika menawi kula aturaken dhateng anak Prabu Duryudana malah kula badhe nampi widana. Lan kula dipun sengguh badhe angudeta. Angudeta ya apa? Kudeta. Nek carane basa Jawa angudeta. Kula badhe nglengseraken dhateng paduka anak Prabu Duryudana. Mila tumuli menapa dados gayuhan kula menika kula aturaken dhateng anak Prabu Puntadewa. Mila nggih. Sru sanget panyuwunipun ing Bapa Sukalima dinten samangke menika panjenengan kula aturi mboten ketang sekedhap lereh keprabon saking negari Ngamarta. Kula dipun seksakaken wonten negari Ngamarta dados Nalendra. Mboten ketang namung sekedhap kemawon nggih. Namung 3 kedheping paningal kula sampun trimah kok nggih. Kula sampun trimah saestu. Kaya Setyaki. Yo dasar para nyata Begawan Duna. Wus, kowe basa karo aku. Aku ora bakal basa karo kowe yen kelakuanmu isih kaya ngono. Kosek Setyaki, kosek. Iki dudu perkaramu iki aku matur ngesane anak Prabu Puntadewa lan anak-anakku para Pandhawa. Iki ora ana gandeng senenge karo kowe. Yen nggonmu teka ning negara Ngamarta, tumindamu apik lan becik mesti wae aku ora bakal melu-melu perkara iki. Nanging gandeng tekamu ning negara Ngamarta padha karo bakal nglintir kepraboning Kanjeng Koko Prabu Puntadewa. Bakal jungkeng kawibawaning Koko Prabu Darma Kusuma. Aku ora ntrimakake. Aku sing ora trima. Kosek ta, kowe iki dudu wong Pandhawa. Kowe iki dudu wong Ngamarta. Perkara iki ora usah melu-melu Setyaki. Iki perkaraku karo perkaraning Pandhawa. Yen ora entuk ya saka pengendikane anak Prabu Puntadewa dene entuk aku nyilih dampar kencana ya saka pengendikane anak Prabu Darma Kusuma. Mula sak keranjang koplak omonganmu bakal mlebu kuping kiwa metu kuping tengah. Ning seklimah ngendikane anak Prabu Darma Kusuma, tertentu aku bakal ngestu padha dawuh anak Prabu Darma Kusuma. Koko Prabu kados pundi malah mekaten lampanipun Setyaki menika menawi kalian Begawan Durna menika nuwun sewu gedhengipun mboten nganten-ngantenan. Mila menawi ngantos wonten rembak kados mekaten menika kula menika sampun kuwatir mangke gek kadang kula Dimas Garbaruji tumunten perkawis menika mongko Werkudara Janaka menika klebet siswanipun Begawan Durna mesti kemawon menawi Begawan Durna menika dipun pulasara dening Setyaki Werkudara Janaka mboten narimakaken menika ateges kriwikan dadi grojogan geguyon dadi tangisan kula nyentang jawab kula nyuwun pamit Yai legudug suwalu gember Setyaki wong sing kaya kowe keparat kowe ya ora kena dijak rembukan sing apik-apik wong ngomong urung rampung wis ditonyo nganti kontal saka pendopo negara Ngamarta. Apa dianggep Durna iki Durna biyen? Apa dianggep Durna ki taun 2019? Iki Durna milenial. Durna sing pancen wis sangu ngelmu sing ora iso disepelek karo sapa wae. Biyen aku kena tok ajar, aku biyen tok pok-pok nganti kaya ngono kae. Oh, nek saiki kowe iso ngalahke aku sasat iso njero langit. Ayo, cobane nek ora percaya keparat. Bagi sepisan iki aku ngerti Durna wani joget ning ngarepe Setyaki. Apa men jogete kok tok larang? Joget nganggo sikil-sikilku dhewe. Trisik nganggo sikil-sikilku dhewe.
Kalang kinantang. Pacak gusu. Pacak gulu. Heeh, pacak gulu. Anggo sirah-sirah kudu arep ngapa kowe? Kowe aja ngece karo aku Setyaki apa aja dumeh kowe duwe. Enom aja dumeh kowe digdaya aja meh kowe sekti. Ning saiki Durna aja tok sepelekke. Kowe pendak dina mbiyen ngajar karo aku pendak dina kowe mulasara karo aku. Apa anggap aku wong loro saudon terus saurupan apa mbak anggap aku pendhita cepetene apa piye? Ayo, nek pancen arep jajal karo Begawan Durna dina iki ditemtokke. Durna apa Setyaki sing menang? Tiban kepalane Setyaki pecah dadi loro. Pecan dadi papat aja meh dadi loro. Ora bakal aku wedi. Kene marganing Pak. Wah, grayang dadi kuwanda wae parang. Tapusi. Ora apa-apa, Setyaki ayo. Nyo. Ayo, ketono kasudibyanmu. Gada wesi kuning, gada wesi abang ayo. Tutono aku. Ora apa-apa, mati. Nganggo kekuatan ning aku ora ngrasake tok antem. Aku tok antem ora apa-apa, ora krasa kaya cokot semut. Ayo kowe tak damu, kowe ngletak ora duwe kekuatan. Ora Bu. Ora Bu kula nyuwun sabiyan. Ayo kowe sambata kono njaluk tulung Koko Prabu, Yayi Prabu kono njaluk tulung kabeh. Ora bakal aku wedi karo kowe ayo. Yen perlu aja mengko Setyaki, nata Ndarawati Prabu Sri Bathara Kresna, kon liga pusaka senjata cakra, nek iso menang karo Begawan Durna, aku nyembah 20 taun jane ati. Kok dadi kaya ngene kahanane Setyaki? Koko Prabu. Kula sampun boten gadhahi otot bebayu. Suku kula boten saged dipun ebahaken. Tangan kula boten saged dipun ebahaken. Badan kula kados sampun pecah. Boten gadhahi raos menapa-menapa. Weh lah dalah Dimas, kowe kena ngopo Yayi? Si Adil lah kok kandhingaren kalah karo Begawan Durna. Kula semanggaken Werkudara. Ya arepa kae gurumu, arepa kae sesembahmu. Ning yen Begawan Durna wis gawe rusak negara Ngamarta malah tak anggap Durna bakal njongkeng kaibaning Kyai Prabu Puntadewa. Kowe satriyaning praja, lah kok dadi kowe ora mbelani karo negaramu, upama kowe ora mbelani karo Setyaki, mestine kowe mbelani karo negara Ngamarta. Wah, Durna bapakku. Wis kono sakarepmu kono. Sakarepe pudelmu dhewe kono. Nyangen-nyangen yo sakarepmu. Durna bapak. Ngapa ora omong-omongan? Kowe tegel karo Setyaki. Ora tegel sebab apa? Oh, lole. Kowe menungso arep ngapa Werkudara? Belani Setyaki, ya. Ora nrimake Setyaki tak pulasara. Ora nrimake Setyaki tak ajar. Yen perlu tak jaluk sarana becik ora entuk, Ngamarta tak jaluk sarana perang. Aku ora nggawa sapa-sapa, ning aku wani bedah negara Ngamarta. Wah, mati. Wah, ayo mati. Kapokmu kapan kowe? Arepa gedhe tak damu mengkeret kowe. Apa rumahmu aku ora iso ngalahke arep kowe? Metenteng kaya ngapa kae? Nek tak ngono. Ayo mesti alum kowe ayo. Wah, apa? Durna bapakku. Kowe kuwi guruku. Alah, kowe nek kalah terus ngaku kowe iki muridku, nek kalah terus ngunekke aku gurumu. Apa guru apa? Aku ora rumangsa kei sertifikat karo kowe. Aku ora rumangsa kei BPKB karo kowe. Ben, kleru ya Ben. Sing penting menangan. Wah, wis tegel kan. Ora tegel ngapa? Werkudara tak pikut, Janaka tak pikut. Mung kari anak Prabu Puntadewa. Ora apa menemban.
Menawi saged kula imutaken mbok inggih sampun kados mekaten. Sampun ngantos mentala kalian Kakang Mas Werkudara kalian Dimas Setyaki. Menawi badhe dados nalindra monggo negari Ngamarta kula caosaken tangan kula kekalih. Amang apa kowe iki? Oh, Janaka, Janaka. Lah kok dadi Janaka saiki wis ora padha karo Janaka biyen. Janaka biyen kuwi satriyaning praja ingkang tetep karo kewajibane. Ning saiki kowe dadi wong jireh. Kowe dadi wong kaya dene wong wadon pepinjungan. Kaya dene wong wedok pupuran. Kowe wedi karo Begawan Durna, nglumpruk tanpa daya kaya ngono kuwi. Lah nek pancen negara Ngamarta kuwi duwe satya-satya sing wateke kaya kowe iki terus Ngamarta kuwi arep tentrem sok kapan? Ngamarta kuwi arep ngegungake satriyane sok kapan? Ala dene kowe dadi lananging jagat lancuring bawana. Unusaning titah, kinasiying dewa. Ning jebul mung semono kekuatanmu. Ning jebul kowe wong jireh, getih, wedi mati. Ayo nek pancen wani karo Begawan Durna mbelani karo Werkudara, mbelani karo Setyaki, ngadeg jejeg aja nglumpruk kaya wong ora wani pati kaya ngono Janaka. Nah, wong iki sing konsekuen. Dikon ngadeg ya ngadeg tenan. Ora wis dikon ngadeg kok isih nglumprak-nglumprak. Wong lanang apa kowe? Bapa menemban Durna. Menawi bapa menemban saestu badhe mentala kalian kula. Kula nyuwun pamunten, kula sampun boten ngaji-aji kalian panjenengan. Ora perlu tok aji-aji. Aku ora perlu tok aji-aji, ora perlu sembah, ora perlu tok aosi. Wiwit dina iki nek pancen wong Ngamarta orang ngeculake negara Ngamarta marang Begawan Durna. Aja kelakon dosa, aja kok ming kowe. Malah iki aku dadi srana nggonku kelakon sedyaku. Kelakon sedya menapa? Lho, kowe ora ngerti, kowe ngrebut pacarku. Kowe lebut kegantiane atiku. Sinten? Sri Kandi? Sri Kandi iki sadurunge seneng karo kowe. Bola-bali wis tajak lunga karo aku. Ning gandeng bareng weruh kowe Sri Kandi terus luluh, terus melu karo kowe. Oh, kaya ngapa larane atiku Janaka ora iso ditambani karo apa-apa. Kaya ngapa larane atiku ora iso ditambani karo apa-apa. Biyen Sri Kandi dek durung weruh karo kowe. Wah, karo aku mesti templek-plek. Kaya prangmu. Saiki kowe ngrebut Sri Kandi saka tanganing Begawan Durna. Apa kira-kira kowe ora rumangsani? Urap-uraban suaramu. Sajake wis kepanjingan jiwaning iblis. Kudu tak tokke saka ragamu Begawan Durna. Bagus, bagus. Areng ngajak apa kowe? Perang Madras, perang Candrasaya, tak ladeni Janaka. Wong joget ki saka arang sik. Terus rangkep, terus rangkep. Ndawahi Rama loro, ndarahi Rama telu. Ayo sambat kowe Janaka, areng apa kowe? Ayo. Arep ngapa kowe? Gage, arep ngapa? Kowe ora iso apa-apa Janaka, ayo. Mong kari ngenteni patimu, tak lumpuhke awakmu. Sing iso obah mengkedheping paningalmu, liyane wis ora iso ngrawat. Kowe mung kari ngenteni bahyane mangsa kala titi mangsa kowe mati gareng ana ing kene Janaka. Kula ingkang nyuwunaken sepinten klepatanipun kadang-kadang kula Yayi Werkudara Arjuna menapa dene Dimas Setyaki. Samangke kula sampun nampi dawuhipun Nyai Prabu Darmakusuma. Oh nggih nggih. Dawuhipun anak Prabu Puntadewa kados pundi? Bilih negari Ngamarta dipun paringaken ngampil mboten kitang namung sekedap. Nuruti dhateng menapa sampun ngendikaken Bapa Begawan Durna badhe kepengin dados nalendra. Pandhawa sampun sumarah kanthi lair batos maringaken ngampil negari Ngamarta. Bapa Penembahan. Oh, syukur nggih, ngaturaken panuwun, ngaturaken panuwun. Nanging kula suwun kanthi sanget Janaka Werkudara Setyaki dipun waluyakaken. Oh nggih, siap. Kula menika saged damel tiyang sakit nanging kula ugi mbeta vaksin. Menika menapa? Tamba. Menika nginging daya kemanden kula. Janaka menika kula damu lumpuh, Werkudara lumpuh, Setyaki lumpuh. Lajeng saenipun lare-lare menika dipun klempaken wonten mriki. Kula ing badhe paring jampi supados waluya Nirmala Temajati. Oh nggih ngestaken dawuh, Bapak. Janaka wonten paring dawuh. Apa ora kowe? Nggih. Kula sampun ngakeni
kekiyatanipun bapa Penemban Durna wiwit rumiyin nginggo sapriki. Kula menika pitados bilih bapa Penemban Durna menika kagungan ngelmu ingkang langkungi dhateng pun Janaka. Mila menawi kula kawon menika sampun sak limrahipun. Syukur. Mula aja sembrono. Arep aku wis tau menehi ngelmu-ngelmu guna kasantikan kawijayan. Kasekten marang kowe, nek kowe ora ngerti, isih ana sebagian kasekten sing tak delikake. Inggih. Pancen isih ana saperangan kasekten sing tak delikake nang papan Sukalima lan tak delikake minangka sanguku yen to ngadepi wong-wong sing didaya kaya kowe. Inggih. Werkudara piye? Wah, yo. Aku ora isin kalah karo kowe. Lahir batin konku ngakoni unggule Begawan Durna. Syukur. Pisan kasuwani karo aku tak jaluk banyu suci Perwitasari. Tak jali banyu isa-isan. Yo. Aja sembrono. Ora. Setyaki piye? Tetep isih wani. Setyaki Wonten dawuh. Wis to, kowe ora usah wani ndak mengko lumpuh meneh. Nek lumpuh nganti ora ditambani kowe lumpuh selawase urip, lumpuh nganti tak tuamu piye? Ning kula boten ajri. Lah iya, ning tak jaluk wedi yo. Pancen ngel bocah iki. Pancen yo kendele kliwat tenan. Wis kalah kok isih urung ngaku kalah isih wani karo aku. Awas jare tak gawe lempoh meneh kowe. Ayo, coba legane kariku. Bungke. Gawe perkara. Wis ngaku kalah. Sepiro abote wong ngaku kalah. Wong ngalah ki durung karuan kalah. Kalau wis taken dawuh. Ayo piye? Nggih, kula kalah. Ngono kuwi. Werkudara. Nggih. Janaka Wonten maring adhawu. sak suwene aku dadi ratu ning negara Ngamarta. Sak tutuke atiku nggonku ngrasakake dadi ratu. Kowe tetep dadi nayakaning Begawan Durna. Kowe dadi andaning Begawan Durna. Sengkuyungan nggonku dadi nalindra negara Ngamarta. Nun ngestaken dawuh bapa menawi. Ayo mlebu jroning kedaton. Monggo kula dherekaken. Kok tak sawang pasuryaning Siadi ora ngaton jenjem. Kujiwuh manah kula. Dene dinten samangke negari Ngamarta bedah dipun bedah dening Begawan Durna. Senyaki Wonten timbalan. saka pangiraku iki ana lakon sing ngane-anehi. Ngane-anehi kados pundi? Ora jamak ing atase Begawan Durna kok duwe pepenginan dadi nalindra. Monggo nggone ambrah mono kuwi ditetepake lahir batine kepengin nyeramakake uripe dadi brahmana. Lah kok dina iki ana wolak-walik ing jaman Begawan Durna dadi kepengin dadi nalindra kuwi yen tumrap aku sawijining bab ongeng ora ketemu ngakal, ora ketemu nalar. Iki. Mula saka pametungku Kresna ora bakal manjing negara Ngamarta yen durung bisa gawe padhang negara Ngamarta Barang Paduka. Aku tak lunga ya Setyaki. Lah kula Kowe dadi nayakaning Begawan Durna. ora sudi. Kula mboten badhe purun. Wis to, ngalah sedhela manut karo pun Kakang, sinambini tipriksa ngawat-awati Begawan Durna nggone dadi ratu. Oh iya, ngestaken dawuh. Lah kok Prabu, Aku tak lunga. Tak golek pepadhang negara Ngamarta. sembah kula ngendhiraken Jengkar Patu Janur Gunung Kadingaren. Sinuwun Ndarawati rawuh. Bekti kula wun. Iya. Kakang Semar tak tampa pangestuku tampanana. Nggih kula pundi? Sinuwun Ndarawati bekti kula wun. Iya ana garing tak tampa pangestuku tampanana. Sinuwun Ndarawati bekti kula wun. Iya Petruk tak tampa pangestuku tampanana. Jenenge ganti suun. Udu. Kok wanwun. Wun iki saka tembung disingkat sinuwun. Dikomplete. Oh. Kata-kata kok mung disingkat. Heeh. Bekti kula Ndra. Lho, Kok Ndra? Nalendra. Wah. Ajare entuk disingkat. Iya Bagong. Ora apa-apa Bagong. Oh, piye ketawa nek gila to. Pangestuku tampanana ponakan Bagong. Nggih. Enten wi gantos menapa? Aku wae sing ngomong. Oh iya. Enten apa Kakang Semar? Apa Kakang Semar ora krungu kabar? kabar pripun? Yen to negara Ngamarta dina samengko iki bedah. Nala Gareng piye, Pak? Negara Ngamarta dina iki bedah. Truk? Negara Ngamarta dina iki bedah.
Gong, kosike. Nek aku omong lagi kagen. Ya, guys. Negara Ngamarta dina iki bedhah. Waduh. Pak, negara Ngamarta dina iki bedhah. Reng, wis, hub. Ming mubang kok ndak ora rampung perkarane. Senengku karo Sri Ndarawati ngene iki lho, Reng. Piyaine ora tau nesu, ora tau duka, dijak gojek iso. Sing jeneng Nalindra iso manjing ajur-ajer ki ya Sri Ndarawati. Ngono lho, ora kenal itu kemeratu-ratu, sapa sira sapa ingsun, derajatmu apa ngejak gojek aku. Aku jenenge ora apik. Ora kok pangkat ming ratu tok, pangkat apa wae nek isih duwe rasa kumingsun sapa sira sapa ingsun kuwi bakal ora becik. Petro, non, aku ku ya tau urip ana ing Karangpradesan. Aku tau tate dadi wong desa, dadi anake Demang. Nom-nom aku sapa desa. Mula riku kidul riku nek rumah makan sapa desa kidul riku. Sakniki napa? Ora. Kok ming kaya ngono lho, Semar. Kula Ngamarta bedhah awit saka tingkah lakune Pandhita Sukalima bapa Penemban Durna. Nuwun sewu. Lah Durna kok bedhah negara Ngamarta niku kepengin napa lan apa sing digayuh? Ngendikane kepengin dadi Nalindra ora ketang mung sedhela, ora ketang namung kedheping paningal. Kepengin dadi ratu. Monggo saiki wis lakon lungguh dampar. Pandhawa ya ora bakal wani karo bapa Penemban Durna. Mula padha sumuyut nungkul marang pangring Begawan Durna. Kula kok mboten percaya. Mula gandeng ana perkara sing ganjil nek Begawan Durna kok bedhah negara Ngamarta niki napa mboten langkung prayogi nek ditiliki riyin Sukalima enten Durna apa mboten merga saniki akeh lho wong sing memba-memba niku pirang-pirang lho Ndara kepareng sowan wonten Garing Astina kados menapa kagiyating manah kula sareng kula tuwi wonten ing pertapan Sukalima Bapa Durna katingal nandhang ruga swatama wonten timbalan sinuwun kena ngapa sira ora atur laporan lawan panjenengan ingsun yen to Bapa Durna nandhang ruga kaya mengkono swatama mestine kowe matur kelawan sinuwun Prabu Ngastina yen to kaya ngono kahanane bapakmu nanging sebab apa lah kok dadi ora ana keterangan saka Sukalima yen to ngerti yen to Kakang Penemban Durna kuwi nandhang ruga mestine ana pambudidaya saka Nalindra Ngastina nggone ngupaya tamba jimat semban kula diweji sampun wonten setunggal candra etang kelengganing dinten sak mangke menika boten kanthi kanyono-nyono tiyang sepuh kula nandhang ruga monggo sampun boten kirang-kirang kula budidaya paring pados tetombo supados saged ngusadani gerahipun Kanjeng Rama parandene gagar wigar tantuk karya malah sak mangke pasang yugya dene rawuh paduka Gusti kula ingkang sinuwun kula pasrah perkawis menika dhateng paduka sinuwun Prabu Ngastina mangsa borong anggenipun badhe matosaken tetombo dhateng tiyang sepuh kula menika sinuwun Prabu Duryudana sarating Pandhawa wonten Sukalima inggih Yayi kula nyuwun mapunten namung nanjaken dhateng kawontenanipun Bapa Penemban Durna menika wonten menapa dene Bapa Penemban Durna kados mekaten kawontenanipun sawetawis Bapa Durna nandhang ruga lho nandhang ruga kasinggihan mekaten malah gandeng rawuh paduka Kanjeng Prabu sak mangke saged paring kepadhang tumrap Bapa Penemban Durna weh lah dalah kula nyuwun mapunten Yayi kepareng munjuk atur ngersa paduka Yayi Prabu Duryudana bilih sowan kula menika namung badhe nak yenaken dhateng kawontenan ingkang lumampah wonten negari Ngamarta. Kawontenan menapa ingkang lumampah wonten negari Ngamarta? Mugi andadosna ing kawuningan. Bilih sakmangke Ngamarta bedhah. Lho, Ngamarta bedhah. Iye kasinggihan mekaten. Sinten ingkang wantun bedhah negari Ngamarta? Menawi kula matur katemtu Yayi Prabu badhe kagiat penggalihipun sebabipun ingkang bedhah Bapa Penemban Durna Yayi. Wis peteng lelakon Sukalima lha kok dadi ana wong sing tegel gawe peteng asmaning Begawan Durna. Wani bedhah negara Ngamarta kanthi singlon Begawan Durna. Sapa wae kowe? Aku ora nyawang sapa derajate. Lan saka ngendi asal mula bukamu yen kowe wani nyamah asmaning Begawan Durna. Mbok butek jenenging Begawan Durna, bakal tak labuhi mati regane ati. Non. Kowe ngerti dhewe?
Saiki ana Durna loro. Lha kowe aneh ya, Gong. Edan iki salahe dudu salahe sapa-sapa. Salahe sapa? Tusiya. Lho. Nyileke seragam mrono-mrono ki akeh kembarane. Lho kok dienggo kae? Lho kok kembaro kae? Ha jebono sik nyewake siji. Iki nek kudu dihukum gantung terus ya. Wong golek duit kok tok salahke lho. Iki jelas iki yakin. Heeh ya. Wah wis cilaka tenan. Ana sing ngarani wah iki karawitane warga darat. Loh raine uduh. Siji kuwi lara merebaknya penyakit kadas kuram ya kuwi. Ha dienggo genti-genten. Heeh. Ya wis ben. Bagong kowe meneng ndi sik? Oh, aku tak takon. Lho iki ana wujuding Begawan Durna. Oh, lole. Kowe sing madha rupa karo aku. Waduh, suarane padha e. Padha kabeh ya. Ya mung bringose ketel sing ditutke awake dhewe. Mbok menawa mergo lara iki ora sempat ngerok. Lah kok dadi wujudmu Begawan Durna? Kowe aja ngawur, gawar-ngawur. Aku Begawan Durna. Oh, mesti wae Durna kuwi papane ning Sukalima. Ning kowe mapan ana ing wewengkon negara Ngamarta, malah kowe ngregeti jenenge Begawan Durna, kowe bedah negara Ngamarta. Apa kowe ora ngerti yen to Pandhawa kuwi siswaku, Pandhawa kuwi anakku, Pandhawa kuwi muridku. Kowe ngregeti jenenge Begawan Durna ing atase Durna kuwi guru kok mentala bedah negarane muridku ya kuwi para Pandhawa. Rasa kuwi kan bebangal. Wah sing ngene temtokake sing tenan kaya apa aku. Wah, lah tamu dadi ku ana, tamu dadi ku andal kane ati. Golek hiburan malam-malam. Bangne ra ana acara. Truk, kowe ya mentala, Truk. Kowe ya tegel. Truk, ora digoleki men ngono. Gong, ajar lho, Gong. Gong. Tandel kowe. Kowe HP trek men-mentan. Wis lah sak karepmu. Pasrah aku. Neneng kali wis bola-bali ra aku lho. Ical wujuding Begawan Durna. Ingkang dados nalindra wonten negari Ngamarta. Nenggih Kyai Cundamanik. Bapak Durna, nggih. Ngasta pusaka Kyai Cundamanik. Kula caos prisa nggih, Nger. Sejatosipun anggen kula nandhang sakit menika kala kula koncatan Kyai Cundamanik menika sampun sewulan kepengker. Lah kok jebul mboten nyono-nyono Kyai Cundamanik menika memba wujud kula bedah negari Ngamarta. Lah ta. Nanging samangke sampun ketingal padhang. Nggih. Werkudara. Nggih. Reneo. Wah, yo. Dina samengko Ngamarta wis padhang. Yo. Durna ingkang memba utawa Durna ingkang dadi ratu ing negara Ngamarta mau wujuding Cundamanik. Wah, dudu Durna ingkang saknyatane. Dudu Werkudara, iki aku bapakmu ingkang sejati. Yo. Abok ora. Kok rumangsaku wong tuwa-tuwa kok guyonane iki lho. Glundung-glundung rono rene. Ora wegah reget iki lho. Senengane ora lagi guyon kok. Wah, ngopo? Ngono ganggu kok senengane. Sing akon Kresna, wis ngerti aku wis hafal. Oh. Kuping kok didamu ora. Sesuk meneh aja banget-banget nggonmu ngladeni karo Petruk. Suwe-suwe ora kajen ngono. Ana kuping ratu kok didamu. Lah wong aku nek ora ngladeni mengko dikira aku kuwi ora sambung karo Panakawan.
Engko dikira aku ki wong sing kumingsun kumalungkung. Aku mah dilokke kaya ngono ora Kudara. Itu ladene suwe-suwe ora kajen. Ora janjane keki do ngopo to keki? Delon kae. Sarunge Bagong nganti mlotrok. Lah wong tuwa-tuwa kok do plotrok-plotrokan lho. Iki arep do ndelok apa? Gatra aku. Luweh kowe mau marahi kok soalé. Engko aduduhi wae wis, moh. Potong, moh lho. Kula nyuwun pamit nggih, Nger, nyuwun pamit. Kae genti sing tuwa kae. Wah, Wis Werkudara, kayane tancepno tengah ndak mandho nggo Gojek wae. ya wis toke dawuh. Tingi Jabai